Pun tahun tuwek ngoten bage. Tahun-tahun niki napa beda kali tahun-tahun sak dereng-derenge, Mbak? Nggih. Sak dereng-derenge. Rumi niku nggih amber-amber mangkene. Tapi cara toyan ini kok lancar. Nggih. Dan niki terus niku ngoten niku. Kene kok mulih. Kula megalo, Mbak. Mulai ambrole sing pinggir-pinggire niki kapan, Mbak? Nggih. Niku mengenane niku. Oh, paniki pun ngaleh gripu dan anu bebus juga. Oh, nggih. Asmane jenengan sinten, Mbak, asmane? Sumari. Sumari. Kayon mriki nggih. Nggih. Oh, iki kan menika lan ten perumane. Pundi, Mbak? Mbak, asal usule Sungai Konton iki peninggalane sinten, Mbak? Mboten ngertos kula. Wong kelahiran kula niku kelahiran 48 niku mboten ngertos. Oh. Iki lur kon di sini saat ini lur. Ini alat beratnya sudah didatangkan dan ini sebelah-sebelahnya ini malah longsor lagi. Ini video pada hari Minggu. Ini sekitar jam 7. Ini tak loloni meruput tisu lur. Nah, iki yo mulai ngerokos-ngerokos, Lur. Jadi iki aku mengabarkan tak awali, Lur. Wisu, aku ngomong budal. Gurung sarapan bareng aku. Loh, kok, Lur? Tak delokno. Loh, kok wis ngerokos-ngerokos. Situk mari enek maneh. Iki amblek nemen iki. Loh, iki yang sebelah lor. Loh, ternyata tambah wombo lor. Wingi tak review iku, Cek. 5 meter, tetek saiki dadi 20 meter lor. Loh. Lu aku jumbul. Wingi ku tak review cek endek. Tetek saiki kita bawa mbolor lur. Loh. Iki kabar terbaru hari ini. Hari Minggu. Tambah nemen. Lu iku wingi cek. Gurung apa-apa sekitar 5 meteran tetek saiki tambah dawa. Loh. Tambah nemu meneh. Lemah pasir dene gampang lorok. Loh iki yo ngrowo-kas-ngrowo-kas maneh. Wingi gak popo, saiki dadak longsor maneh. Kayake yo longsor tekan ngisor. Ora ngono gerus kok ngisor. Tambah tipis, tambah tipis, tambah tipis iku kuwatire iku. Ambrol rono. Iki banyune kok tambah banter ya, Wan. Oh, tambah banter lho banyune lho.